Piye ya? Ah. Wong nek ra cinta ki ora iso dipaksa ngono lho. Terpesona aku terpesona. Memandang memandang wajahmu yang manis. Aku mau iki. Ya Bapak ya ngersake ngunjuk apa? Teh, kopi apa susu? Aku ki wis tuwa. Ngono lho tekan ngene. Nek susu teh, kopi apa susu? Susu ya sing nang ditempleki jahe kae. Gitu. Upamane nganggo buah-buahan ki ya u padha wae. Upamane sero iku terus blimbing iku lho sindene ngakon apel apel mau kabeta kabeta wong jeruk jeruk resik iku jeruk iku apel mau apel nih. Apa tak kok rawani? Cocok. Ngobang-ngobang bangsa pisolah hati aku koroso tendraman layong di tata susila kaya kekodolodo iku sarang kodoh yang pisolah hari ku nakaya lewe mengeri iki bintang tamune bertiga. Wong ngono ya. Mbah Waluyo, Mbak Uut sing agek ketok dinglike iya. Terus mengko sing nglungguhi dinglike ya ketok. Iya. Ning ngawur ta. Ana Mbak Uut karo Mbak Elisa kaya iki tak sebutane. Heeh, di kanggo goyang Semarang. Iya. Men rodok nyeni sih ge. Heeh, karang sesuk bareng kene iki sesuk terus neng Semarang. Iya. Ayo Mas, sepoti kimplah kimplah. Lindong-lindong kok kimplah kimplah. Iya. Lindong-lindong numpak andong ngapel lingkong. Yang sehara, ini kan
Matur nesane para warga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam sejahtera katur. Wah, yayine kathah sanget ingkang rawuh matur sembah nuwun. Masda. Nggih. Nggih. Niki kalih anak kula loro. Oh nggih. Ndak ingin sing dijak gur siji, saiki anake loro pisan dijak. Anake kok apik-apik to mangsaku. Bapak Kandani, awak dhewe rak nganti ro ngerti mboke sing endi ya? Ha iya, jane iki padha mbok weruh to, Pak. Ya, mestine mestine do gumun wong bapakne morak-marik kok anake ayu. Lah ya mentekne lengkunge jape mbokmu wis do meteng 3 sasi. Dadi wis kudu winine Mbah Walo ya dadi ya. Lah ya anakku lah nek wong meteng ki pirang sasi? Sanga. Ah, sanga sasi sik umah 6 sasi ku ora lumus. Wah, kok ya mikir kowe anakku tak gemateni kok lek dosene kono eko. Wingi tak jak siji gandeng omah ora nang-nang ya tak jak. Nggih. Anane ya men ngopo to timbangane madang omah ayo aku. Tak ing omah rang liwet ngono ya, Pak. Are apa sing diliwet wong ora ana kok nggih. Kula nuwun ingkang baken guyub rukun Bagas Waras. Nggih. Iki acarane ana apa mbok cek anu Mas Dak? Layangan. Lah ya apa pucak kok ngene. Iya konjur atas ini bersih dusun atau rasul atau merdu dusun ngono nanti wayangan ini yodong aku iya wayangan Limbuan jam 10 lekas ini malah suarane wis ngungkuli tempe bengok atau saya lah ngopo mbah loh suarane sinten lah itu mau orang dalang ya orang kaya watu atau saya kaya tempe bengok lah tempe bengok kok atas apa atas ya empuk ya tempe bengok ini empuk loh mbah loh mbah ini watu ini atas tempe bengok. Oh. Tempe apa? Loh, wingi nek gugur gunung to gotong royong. Terus ana tuku watu. Grucak grujuk ngono terus Pak Lurah muni iki watu ngendi empuk-empuk kok ngene iki. Lah Pak Lurah mampir angkringan nyokot tempe bengok iki tempe bengok kok atas semen to. Lah atas tempe bengok. Oh, ya beda ya. Beda, Mbah. Atas tempe bengok karo watune. Njur salah. Nah, iya. Niki Elisa. Nggih, iki apa aku suwe banget ora ketemu Mbak Elisa. Lah, wis suwe ya. Heeh. Lah wong aku sing bapakne pengen langrang kepenuk, anu kepenuk. Kepetuk. Lho iki munine iki beda. Beda kepiye? Iki mbokne rak saka kono. Heeh. Nek iki ngendi? Luar Jawa nek iki gur saka kene. Heeh. Iki blasteran. Heeh. Blasteran antarane Siono karo wono ngendi jenenge Medan. Dadi omongan iki muni bengkel ya bengkel. Muni la iki wis tau nunggu ning apotek to. Terus mbokne iki. Heeh, mbokne kowe. Mbokne iki iki rak jenenge Kemi. Lah. Kemi lagi reti jenenge Kemi. Terus diundang karo iki kowe esuk Ibu Kemi. Ibu Kemi wanti resik uang ini meneng wae mbok nek kuwi barang lho kok saya enggak dipanggil-panggil lah itu tadi saya bilang Kemi nama saya Kemi ngono gitu iya muni Kemi nak ra iso kok ra iso ya ngerti kok Kemi kok ya piyayi luar Jawa ya ngono ayu-ayune anakku tenan ya sing iki wingi arep dipek kantor pos wae ora taneke kon ya entah wong wong kok kon rabi karo kantor pos lho tegese pegawai kantor pos lho kok ndak anak-anak amplop Wilujeng dalu Mbak Elisa ya wilujeng dalu Mas Jam pripun kabaripun alhamdulillah sehat nggih sae nggih panjenengan nggih wayangan ten Semarang kula ning Semarang ning yo ora petuk yo petruk petruk dhek dhewe-dhewe kok di
petong karo petrok iki. Ora apa-apa, mulane nek ngomong karo kuwi wong waras wis iso dadi kentir lho. Lah iya piye to mbakku lho tak gawe Jawa saiso-isone to, Pak. Ning jenengan le ngajari wis tenanan. Lah kuwi muni kepet kuwi beda kok. Dadi apa? Lah ya kon ngomong. Lah ya tak goleki lho Mbak, nek yo nek saiki lagi masane panas-panase to. Pak kabekepete nggih. Aku jaluk. Aja ngono. Nek ning kene artine beda ya. Nek kepet ki nggo tipas-tipas ning nek apa pi mau? Kepet. Kuwi iki apa Mbak? Ya podo kepepete kepet. Iki wis tau ana wong kesumukan ngono kuwi golek kaya ngono kuwi ora sida madang kok wong. Lah iya wong ya kelingan kok ya. Ya kelingan ki pas angin kuwi mau. Ya wis dimaklumi piyayi kene iki wis pirsa kok. Dimaklum ana kene dinetralisir yo jijiki banget. Ya ora apa-apa. Nggih ora apa-apa wis sarane. Ya Pak. Ya Pak Ut ya wis maklum wis kulino ben dinane ketemu aku kok. Ya. Kowe iki wis ndek pacar urung? Ndek urung, Dik. Urung. Lah pacare wedi e, Pak. Heh? Tak undang pacare kene kowe si dosen ning roku ra malah mlayu e, Pak. Pacare wedi seneng nglilipi. Wedi. Heeh. Malah pacarmu nek wedi sak trek sisan. Engko le mu aneh-aneh wedi. Wedi. Kayak gue ya wis arep dibojo purung, Dok. Kowe iki wis gedhe lho. Kula to, Pak. Lah dereng enten sing purung. Kula. Lho rak ngono. Nek ngono ya ngene nduk wong aku ki ya bapakmu. Kowe nunggu sesuk bapakmu nek wis rabi. Dadi ana sing disungkemi sesuk kuwi ya. Bapakne dhewe ki duduh. Duduh. Ya. Nek anggere aku nakoke rondo kono ki agek tak tembung ngono setruk. Agek tak tembung ngono semaput. Malah seprene iki kepiye ngono aku ora sida mlane kowe ora sah rabi wong loro gek wong telu nang omah wae ya. Ya gek ngopo? Malahane iso ngopo to ngopo to? Ya ora anak loro iki pancen tak gemateni siji tak tukoke klambi ya kabeh tak tukoke. Ya lah iki anyar e papale basket. Lha iku jahit iki mongko iki lek tuku nang awul-awul jane iku guran. Berarti murah ya, Pak? Ya ora wong sekilo 30 kok. Iki penonton tembus 8,4 ribu. Luar biasa. Yang ada di rumah ini 8 ribu. 8,4 ribu. 8,4. Yang di YouTube. Kurang sing neng rawuh sing ini. Karo iki jane wis tekan 10.000 Mas Yusuf. Cuman ono sing kembulan, ono sing ora di HP, ora di kuota, gak nonton karo gone HP neng kancane. Nonton bareng. HP siji iki dikembul wong 15. Lah apa ketok? Lah nganggo layar gede. Layar gede. Nek kon angkringan kae yo biasane wong 15 barang. Iya. Nggih, niki kaos panglipur mbok beli wonten Pamunut, anu Pamundutan. Pamundutan. Pamunut. Iki wau nggih enten sing sesideman saking Pak Gadot Purnomo niki enten cakepane. Nggih. Dicepeng riyen Mbak Elisa di simpen dulu engko ndak hilang. Terus iki ana disimpen bae. Heeh. Simpen to. Ana nawalune saka Selamat Mamel, malam kok Mamel. Selamat malam Mas Dan, minta lagu Sideman dari Kru Sate Semoro Jajar 2 yang dikepek. Wonjih. Salam Bakule salam. Sate, juragane sate. Salam-salam buat penggemar Mas Dan, semoga sehat selalu, lancar rezekinya. Amin. Juga doane piyai kada. Kru Sate Semoro Jajar 02 semoga sehat selalu, semangat sak teruse. Amin. Angge, penggemar lagu Sesideman ternyata wah. Wah gue. Wah lagi ngetren. Aku bareng kelingan sate wis tau keloro-loro aku. Keloro-loro piye, Mbak? Gur sate kok marek keloro-loro. Wah nek pasar wong dodol sate sapi karo wedhus kuwi to satene. Lah aku ki cedhak ngono ki mlelet takon jenengan sapi napa wedhus, Pak? Ki lha le takon ki ngono kuwi lho. Ngono kuwi ya, Pak. Sejakmu piye? Pire aku ya ngono. Maksudnya ki satene ki sate sapi apa wedhus ngono lho. Ya ora ngono kuwi kok. Pancen pasar ki cok ngewuhke lho. Ngewuhke piye? Ya dodol kopat tahu kuwi aku nembung tumbas kopat tahune yo. Pedes mboten, Pak. Mangan kowe urung mbuh aku ya ngono. Astagfirullah. Kuwi ki maksudnya ki
piro lombok ngono kok. Lha lek takon mengune pedes mboten, Pak. Mangan durung lombok. Kon pendapat ya. Bakule malah judeg nek ditukoni sampean iki. Kandhane aku wis judeg kok lek tuku ya, Nak. Ya wis ora apa-apa. Tuku bakmi ya gur muring-muring aku. Lah kepiye, Mbak? Bat apa? Lah aku tumbat bakmine ngono nggih. Wah, bakmi. Pitike nganti mobat mabit kowe. Wah, iwake akeh iki aku ngono. Bareng tak pangan iki kepethuk iwak sitok kowe ora iwake. Terus aku, Pak, lah kok ora nang iwake to iki? Lah nek kepengin iwak ya sate aja bakmi. Untuk sanane bakmi kok kon campur iwak. Bakmine ora kleru. Terangane pitike iki gur disondroli dua-dua. Mula tak jenengke mi sondol kono. Sondol ya. Tambah 8,6 lah iya barang aku metu tambah oh. Iya bagaimana bapak ada soalnya putuku walulas ini jenis nek penggemarnya Mbak Elisa ki elover ya iya nah elover nek penggemarnya sampai nopo apa ya waluyer waler nek gana aku main bolo waluyo oh bewe Bolo Waluyo sale Waluyo iki jeneng iki tata asma Kinarya Japa paringane Piyai Sepuh senjata sing palung ampuh kena kanggo wanung utawa srawuh. Apa meneh ning ngarepe Pak Dukuh kudu ngaku sing utuh njaluk KTP nek ora bener iso dadi kisruh. Bener bener. Iya pinter men. Apike. Waluyo iki slamet ya Mbah ya. Waluyo iki wah iki wayah lu iki luar ya iki bebaya sak wayah-wayah luar saka bebaya Sluman Slumun slamet. Slamet. Gene ndak iki gejlumut. Lah ketene alangan. Pokoke anu Mbah, bolo Waluyo iki isine jenenge Widodo, Yuwono, Raharjo, Slamet, Lestari, pokoke sing Basuki, Rahayu. Rahayu pokoke sedulurku iki bangsa sing kepethak, kepethak, kepenak-kepenak. Kepethak. Niki wau di pinangkani. Sik pendirian Masda. Susi Deman. Susi Deman. Nggih. Yeah. Wong loro do kembulan. Ayo. Bawane niki sesuai ini apa gimana? Iya itu. Oh iya. Iya itu kan ada cakepannya oh, ya. Oh, pon didamelke cakepan. Cakep. Emang ono duite iki jare 200 kanggo Mbak Elisa OA kok. Oh, ada. 100 kanggo Cangik. Heeh, 100 kah ongkos kirim. Kok nganggo ongkir barang ya. Sini, Mbak. Kenggo wong loro ya, Mbak Iya, sak kamat-kamat. Anggitan iku sinten menika? Sak kamat-kamat itu. Nya, Nak. Gandeng ngene ya. Iya, Mbak. Ya nyon ndak dirembukan wong akeh. Gandeng iki mah aku nunut, Bapak. Oh, ngono ta. Iki jole bensin ya? Heeh. Ya wis timbangane kodho mbaten kodho dagu ngopo ya. Wis. Ya Allah, tak kira ki ora doyan duit lho. Wis nunggu asline. Nunggu aja esok-esok nak kepengen duit tak ijolnya neng pom oh darah aku naik kon ngenteni wah lah ya orah tenang ya jadi kipas angin diwawas rian nggih saking Gatot Purnama nyuwun lelagon Sisi Deman ingkang nyekar Mbak Elisa kanthi bawa sinom Parijoto Sisi Deman oh nggih berarti sing nana nana iku ya ora kaya biasane ya ya coba-coba lah dicoba wae engko nek gegeden dibalek emang gak oleh ngono kaya jajal klambi nek klambi nek jeronan ra iso ngono ra ora nek jeronan ra iso balek nek jajal tete suara ning wiraga seni lati orang ngono senggakane wis beda kanggo cakepan dhewe cepet ndelok kang wedan jae ngapa nih Pak ngene Pak
Bingo ora angin. Ini ngangge mek to, Pak. Nggih mek. Cedake no. Ha kuwi Pak Pardiki, Pak Pardiki suarane apik ning mik iki ora dianggep kowe iki kadang lambenane kene mik iki nang ora pati seneng karo mik. Wedan jae mau lho, balenono kok ndak diombe ku, Pak. Wedang jahe dingko tolak angin wong wis duwe dhewe kok isih kepengin aja batin ngemut tegas iki senggane we menging kok menging piye Mbak wedang jahe dingko tolak angin wong duwe dhewe kok yo isih kepengin aja batin. Nyindir bapak. Kok nyindir bapak? Lah yo sampe iki anake urung sing liyane krepet-krepretan iki gek-gek anakmu kabeh, Pak. Klepret-klepret. Gak tahu aku. Suaramu ki wis pun iso bedrama kok ngono. Wasana ku senengi kreasi ini anyar-anyar kepi. Lah iya kok iya ini ngepek ya pena ngepek apa sih ini mau ya iya itu manuk manyar manuk apa pak? Dawa buntute manuk manyar gak tau ya? Barang oleh sing anyar aja lali buntute aja lali sing tuwa manuk anyar buntute dawa barang oleh sing anyar aja lali sing tuwa padha karo ya kok gek ana parikan ngene kuwi mediko piye jeruk bali kandel kulite terus menyangkali ngombah sikile ora dasar beda ndek iki udu kuwi. Ya. Gunemane iki apa jenenge banyolane iki mencela-mencele. Wingi kuwi saiki kuwi. Ya deh. Tan kanti udah. Panen senggane, wah. Beda ya kerong naik telu ya apa ya? Beda karo mbah kumbian ya senggahan. Angger karo duduk ya asmorondono ki campur sinom, campur pocong. Gak gua angger anak eneng arpe ngali yo kebaco. Ya. Honey.
kadang-kadang ora cocok iki. Lah piye to? Gawe lawang kayu ne jati dadi dalang sing sregep ngaji. Lah moko ngajine mbeng iki dalang terus lah piye ulun. Sing penting kon burine, Pak. Aja seneng rapi kuwi lho sing dituju. Ya ora, Pak. Ya nek seneng tok ora apa-apa ning nek nglakoni ora. Lah aku iki moso bisa maca wae ora kok dadi kon. Aku nek gambar gambar cetro aku ngene. Oh nek wasange iki gari gonge kene dhewe. Apa aku kudu diseseli dhuwit men cetro. Buci Sesi Deman anggitanipun Ki Dalang Haji Sukron Suwondo saking Blitar Jawa Timur. Lagune sik langgam akeh dangdut dan seterusnya. Aku manut awu ya, Mbak. Kamu dulu, Mbak. Ya, sing tua dhisik. Ya, sing wongso tuwa. Mbak Ut. Sing tuwa iki iki lho. Sing tuwa sing mentelung ngalor ngulon kan. Luweh becik karo diseseli. Iya. Tegese diseseli maca. Ora iki seselane ning kene iki. Oh iya. Seselane sepira cilik po gedhe, Pak? Pake nanya. Pake nanya dong. Pak Wario. Wario. Utawa Muryadi. Muryadi, nyuwun kutut manggung kalian Kopi Lampung dari Lampung Tengah. Terima kasih. Matur nuwun. Kanthi cehno tresno 500.000 rupiah ning nule glundung siji. DP-ne 50.000, berarti sik kurang pira. Ayo mbok nggih kok. Ngambaken matur nuwun. Nggih, pokoke sithik ditampa matur nuwun ya, Mbak. Lah entuk ngono iki 200 lah entuk ngono. 200 iki. 50. 200.
Siji, seket, tambah seket. Satu. Satu, tambah seket. Tambah seket. Satu. Ayo. Alhamdulillah, suan ke pak. Rongatus saya, wow, so seket toh, gak boleh gitu. Yo naik naiki rongatus nyatu kok no hem aku. Urip ana 8,8 ribu. Seselan ki kuwi. Oh, langsung kok ya. Heeh, di. Yo. Ha kok medhun. Mau 50 saiki pira, Dik? Ketok eleng dhuwur sing ngonen gek medhun. Ora kuat nanjak. 8,800 pun gitu. Dalang, bade nyuwun langkam wuyung sing nembang bak mega oh, ya. Saking kula Rahmadi Ontel. Rahmat. Apa? Eh, ontel. Ontel ke kembang gedang. Remat Bandungan RT 01. Bandungan. Bandungan ora Bandungan. Bandungan ngono. Ya, ya, ya. Bandungan Bandungan RT 01. Nggih, mangke apa lagune? Anu wuyung. Sing seru. Nek muni wuyung sing cetok. Wuyung. Nah, kok ndak darani Nyidam Sari. Atuh. Ya. Tak dikira penyakit enggak ya. Tarik, Mbak. Yo. Urip ana kutha. Siji. Nah, nggih. Tunggal mboko tunggal to tunggal mboko satu. Satu. Siji mboko tunggal. Apa sapa rada rene kok ndak kesampluk Pangeran Beki rada maksih. Pangeran Beki. Piye
Mbak Maya ngersake ngunjuk apa? Susu. Teh, kopi apa susu? Aku ki wis tuwa. Ngono lho tekan ngene. Nek susu teh, kopi apa susu? Susu ya sing nang ditempleki jahe kae. Iya. Templeki jahe iki apa? Susu jahe. Oh, susu jahe iki matur lho. Nggih. Nggih pun. Ajan sinomane sigap-sigap. Nggih. Sun ya, Pak. Ya, matur nuwun, Pak. Pun disendikani nggih menika pun sideman saking Pak Gatot Purnomo. Nggih, dawuh malih. Nggih, niki wonten gubuk kasmoro saking Mak Supre sawere mau 100.000. Niku wis nang kene. Nggih. Nggih. Saya ajan di Pinang Gori riyen pundi? Wow, Pinang Kang. Kuyung niku Pinang Gori. Mega kuwi mong. Nangka, nangkae padha karo Gori. Lah pin bener Pak, tak tak dukung. Nangka padha karo Gori nang ngono. Nek yo mosok terus diganti. Nek min berarti nek pidato kae minangka sesepuh ngono yo Min Gori. Mulane aja nyepelekke wong tuwa. Wong tuwa ki ning dina nomor 1. Apa yo? Agek pidato we wonten ngarsanipun para pini sepuh. Ora ana wong pidato wonten ngarsanipun bayi-bayi ora. Aku ra setuju. Apik wong enom bangane wong tuwa. Weh, pengalaman. Sae, weh apik wong enom tepan, Mbak. Apik wong enom setuju aku ngeles aku. Manggis ki nek enom sepet. Manggis nek jambu mente nek enom kecut. Ya. Pelem nek enom marai lara weteng. Ya. Aku takon ya. Yeah. Nek mangan pring do mangan sing enom apa tuwa? Oh. Hah? Sing enom ya mangan bong pringe kletakan, Pak. Ayo. Syukur kowe kon ngletak. Ayo kon ngletak iki nome kok. Eh, bapakmu ki wong kudu rayap. Ki wong dengge. Bener Elisa lho, ya. Lah yo atos yo kletak mosok klepik. Iya. Ning eneng sing enom ro tuwa pecut ya neng. Apa? Apa? Mesti arep muni kelek kok wis dijawab. Eh, iya. Kewan ana lho sing lahir pecut ki langsung tuwa. Apa to, Mbak? Nek wedhus kae percet ngono jempe. Jempe. Nek sapi percet ngono pedet. Heeh. Iki sing percet ngono langsung tuwa ono. Apa, Mbak? Uler jaran. Lah kok iso? Ora ono kok uler belu, niku ora ono. Oh ya bener sih. Anone ya jaran. Ya. Ya, heeh. Iki ono gubuk kasmara, gelo ya ono, terus oh tembang kangen ya ono. Nggih, sinten iki? Nggih. Sing ngersake tembang kangen mau, Dik. Nggih, yeah. Saking Pak Suratno Bekasi iki ngersake duet Mbak Elisa karo Mbak. Lah. Pokoke anakku sing loro ki kon nembang terus. Lah iya no. Lah iya. Lah sampean kon ngopo terusan? Sampean. Tukang nyimpen endi enang ora? Wis tak simpen dhewe. Awak dhewe dikaryake karo bapake, dijual dhek awake dhewe malam hari ini. Wis tandon kok karek golek padhasane. Lek ku ngragati kecilek nganti semono kuwi entek pirang yuta. Lah iya iya Pak. Iya Pak, nggih Pak. Kowe mangan sedina ping 3. Kowe adus nang terminal ki 2000. Mongko kowe sedina ping 3 mongko pirang taun kowe? Kok dadi eta? Ono yo dipengke lho. Turu nang anu bayar pira kowe? Nang aku. Pae nggo bapak wis. Iki ora nggo gamelan to, tuan joget aku. Iki sing tembang kangen ki sik. Sawere 200.000 niki yo kuwi transfer, Mbak. Oh nggih. Transfer sapa? Genae lho. Saya. Ya ditopi dalang payu kok ora. Bendengi mayang kok ya. Ya ya ora apa-apa. Kan rezekine dhewe-dhewe. Ha iya to. Rezekine wong ki wis diatur, berarti ora usah dadak neko-neko sing ditampa ya kuwi rezekine nek sing ora berarti dudu rezekine. Saiki prinsipe ngene, pilih pilih nguyak rezeki apa diyak rezeki ngono. Nah, aku yang nguyak rezeki endi? Ya tenan ta. Ana bawane ora iki? Ana bawane ya ora apa. Pelok enam tadi kuwi. Heeh, pelok enam. Anu wae pocong kebersihan. Oh iya. Kira acarane bersih. Bersih. Bersih salah rasulan, rasulan. Rasulan. Iya, Dik. 200 resik iku pokoke nek pocong iki mburine u resik iku perangan imansa
Upamane nganggo buah-buahan iki ya u padha wae. Upamane sero iku. Terus blimbing iku. Lho, sindene ngakon apel. Apel mau. Kabeh ta. Beda. Wong jeruk-jeruk resik iku. Jeruk iku. Apel mau. Apel ni. Apa tak kok rawani? Cocok. Lah apa temen tak umurine. Pahit Mas, telu, jeruk. Ya wis pacitan komplit, kopi komplit. Wah, pacitan isine warna-warna ana lemper jatah. Wah, nah iya, iki malah gandeng lemper iki mau aku takon. Piye, Pak? Kae mau ana piring. Heeh. Lemper iki isine 5. 5 lemper. 5 lemper. Kuwi nek dipangan loro isik piro? Isik 3. Wah, ya goblok berarti ya. Lah bener loh. Lemper 5 dipangan loro. Isik 3. Aku ra isik 3. Nek dipangan lah kuwi ndelalae ora lho. Nyekai bapak aku mau rak takon lemper 5 nek dipangan telu isik piro loro nek nek telu lho nek dipangan lha kuwi delalae ora lha aku ki mangsuli sing nek dipangan piro lha aku mangsuli sing tak lanyelke yo nyekai ndek bapak kok ngerti awak gak lahir yo biyen apa nek gemes aku oh gemes heeh sayang aku gemes pengen ngopo meluk ora lah lah wong putuku wae tenan duwe putu 5 ki kabeh tak kudang ki do mecicil ora mecicil ku cicil. Oh dikudang kok malah. Mergo gila karo aku. Nomor 1 tak kudang mecicil. Nomor 2 mecicil. Nomor 3 mecicil. Nomor 4 mecicil. Lah sing nomor 5 ora mecicil ki lek ngudang ki putuku tak kurepke. Mula. Kita gemes kita. Ayo. Ayo. Wes, Mam. Melu sabyan tuwa. Program pemerintah sa yakti. Kebersihan, ketertiban, dan tindak nok. Nah, mangga, mangga, mangga Mas Kimpo. Tembang kangen yo. Ayo, ayo, ayo.
Teng grintek aku seneng iso. Grintek ku ya. Ya, tegese gak teng ding. Wah, dasare awake cilik-cilik, luwes-luwes. Cilik ora mbok pakani to, Pak. Awak dhewe ki lahir precet kon golek pangan dhewe. Lah kowe ki anak tak ujo. Ketujo. Nyambut gawe sak karemu, mbah-mbah ngomong cowo golek pangan dhewe. Lah kurang kepiye aku ki ora nyetakeng. Jenenge ra tanggung jawab. Yes, matur nuwun pokoke wong cilik karo lemu gedhe iku ora mergo kurang mangan. Lah mergone lho. Wong cilik ra mergo kurang mangan, wong lemu ki ora mergo kokean mangan. Nggih. Wong lemu ki mergo kokean daging. Lah nek kuru mergo kurang daging, kurang mangan. Iya. Arep mangan sedina. Lah kowe mangan ping pira mau isani mbah ibu nyatane ya ora neng ketoke. Ketoke nek reti ketoke sesuk-esuk, Mas. Nggih, niki wau menanyane Pak Mundutan. Nggih. Terus wau ngoten Pak Mundutan ate disinggani napa mboten apa tesih wonten malih monggo. Ki men disinggani karo Dik Mega men jumeneng sithik, Mbak. Ya, ayo. Kanca-kanca Swati sa. Jeng dalu kagem Mbak Elisa, Mbah Waloyo, Mbah Uut, Masda, Mbah Uut. Mbak Uut nggih. Sugeng dalu Dedek Mega. Selamat malam pemega. Nggih, ki ngaturaken wilujeng dalu iki kagem warga masyarakat Slametan. Nggih, Slametan. Slametan. Iki isih enom lho, kita celuk Mbak. Mbak, Kakak. Mau muni Mbak. Wis diganti gak usah. Gongake warga Slametan ben opo ngono iki kan kabeh do duwe pangajeng-ajeng dinggo anu-anu apa pangajeng-ajeng acara pamulo de Solo didongake pangajeng-ajeng opo niku dadi diabote j pangajeng-ajeng ya Kowe mau lemu ngomong ngantrang artine beda. Nggih, mugi-mugi warga Slametan mriki tansah guyub rukun. Amin. Rezekinipun lancar. Njenjang nanggap malih. Ya orang sesuk ya pirang sasing kasek. Nggih, ngoten maksude lho, Mbah. Ora ngono. Jane tuk ulem aku. Ulem apa, Mbah? Ulem wong ewu. Ora. Mbah. Iki lho, wah, iki kon nganggo caraku Pak nek ewu. Carane jenengan mriki. Carane jenengan. Bathi anggar men otakku. Lah piye carane? Aku ewoh nang ngarepan tak tanduri wong loro tak konakoni wong jagong. Heeh. Wis ditakoni opo? Heeh. Ajeng jagong pinten, Pak?
tigang dosa kono. Telung puluh kono. Jagong pinten Bu? 100 monggo. Ya Allah. Nek sing 100 iki buah iki bangsa melon, semangka, anggur. Lah nek sing 30 iki blimbing, jondrong, ceplukan, duwet. Walah, ya teneh ora didahar. Weh, lah ngono gam sing 100 iki ditulis silakan menikmati. Silakan selamat menikmati. Sing 30? Tak tulis duga, duga. Menune apa kan, Mame? Ya macam-macam. Lah nek wong jagoan 30 iki nggawa anake 3. Bojo laku ya waduh mlebu iki aku. Aku nelpon sing Joko Prasmanan. Iwake delikno le, aku ya. Ya Allah, ya Allah. Jenenge ra niat, nek jenenge niat ki yo ewah yo jago sithik opo iki kabeh ki disubya-subya ngono lho Mbah jenenge tamu ki dihormati kok. Lho Kang, mbahmu cethil ngono. Wis tau ewu tenan lha aku ki wong arep mundhu aku ki nek jago yo tekan ngendi-endi nek ado yo 15. Dadi pertanyaane ki sesuk arep mbok sumbang pira wis genahe saiki. Jago pira iki? Ben ngerti. Piyai ngendi kok gak piyai kene Mbah? Piyai slametan. Udu. Hoi. Wong nek munjung kowe tenan, ngono aku punjungan sedina 5 6 ora tak pangan kok. Lah, lah. Tak baleke jagong iki tak gowo. Oh. Allah. Lah nek dipunjung 100 nek ora dipunjung kan 50. Lah tak gowo tak baleke. Arep jamur kaya men aku ngono. Ngene cedil ya. Kok ya jenengan iki betah nggih bapak ngeten iki. Wah, tenan anggere wah ki manut aku contone aku, maune ming duwe kijang. Terus bare wah ki rontong. Mas Dan iki kan nembang napa? Lu wuyung ya Mas ya Dek ya. Miki mau wuyung ngono. Terus iki ana masuk saking Pak Bambang Sulistyo ketua umum Senawangi sukses selalu Yusuf. Amin. Sak rombongan matur nuwun derek bingah mugi warga selamatan kilor tansah pinaringan berkah sami guyub rukun makarya ugi gesang sesarengan wonten ing bebrayan ageng matur sembahipun nyuwun bajing loncat transfer 750.000 nggih. Nggih, wau nggih wonten pamundutan, Mas. Endi cempolok? Saking Pak Tukiman Polowijo paring Semanu. Mau nyuwun lagu. Apa nggih? Lali janjine kalian pepele. Oh iya, kuwi dipinangkani sing lali janjine iki mumpung dindingi pelok. Oke. Okay. Ya, ngono gek do lali janjine. Kan nanti kowe nduk cayu. Lho Kak, kan setia ro bapak. Bapak linggo aku linggo bapak ngadek, aku ngadek. Oh iya, ngadek. Nek nek iso ngadek kae wangi. Sing penting. Oh. Sing penting ora kepet-kepet. Ayo. Dibawani Dik Mega. Ya. Ben komplit kok yo murah. Kino. Iki bawane nyemoni aku. Lah ngapa? Aku janjani sesuk neng pasar malam seprene nganti pasar malamnya pindah ora. Ora apa-apa. Nyemoni jenengan ngono ta, Mas? Heeh. Pae ngendi? Oh. Pak Eko. Oh nggih, teng pundi Pak Eko? Nek mboten peke wah nggih, nyawer. Pak Eko Mega ngijin-ijin lho Pak Eko, izin lho Pak Eko. TU sekolah kula, Mas. Oh, TU ya. Nggih. Heeh. Nggih, anak terus anak lo sing barep sakniki teng Polres. Ha karepmu. Kok ngono ta? Neng bangsal nomor piro ngono neng Polres? Pintar
saiki nadane maido angger ngono kuwi maido. Ora apa-apa, ya. Ngandaran angin duka aku wis ora ape terusno aimu lho kon ngewangi ai iki lho iki
Ayang ngono ya maksudnya ayang iki lho, iki ayang iki ireng-ireng iki ayang. Elek banget lihat jelasnya Elisa. Wah. Piye ta aku kan sak persepsine beda-beda. Lah ya ning nek ngarepe piye ayo gak aja ngono kuwi kok. Lah kepiye? Aku mencetokke. Urung. Ai ki sebutan sayang. Oh. Sayang ya sae ngono kok ai. Ai ne sapa? Odo ai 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 ai. Maksudnya I love you. Ai ngono ya koyo ngerti basa Inggris ae. Lho aku ki nggon aku ku cah Inggris aja meneh. Ning ngene Mbah, nek wong bahasa Inggris, wong luar negeri iki malah ora ngerti matur nuwun dingae ngono kuwi ora ngerti matur nuwun. Wah, apa iya? Nah iya lah, mau ini thank you, nah iya kan mau matur nuwun. Oh, bener lah. Jadi curah ngerti matur nuwun. Aku ya gumun kok turis cilik-cilik, kayak suka Inggris, yo pinter bahasa Inggris. Pada sari wong Inggris. Asal jairai kok, ya. Iya, iya. Jen-jene kobeneng. Lalu. Alhamdulillah, tak kira arep ra sempak mau ke peretane mau. Eh, kompak. Sempak ya apik wis pendemu ngene. Ya wis. Alhamdulillah. Kompak DL sempak. Heh, sempak ki opo? Emang kompak tok. Iki ki lemes. Kudu sempak, semangat dan kompak. Teng teng. Oh. Semangat dan kompak. Sempak. Oh. Sokor-sokor sempak teles. Heh. Semangat kompak anti males. Oh. Mak teratak aku. Sempak. Mbok yo aja sempak terus mbok katrok keproh ngono. Kanggonmu ta, Pak? Aneh-aneh ngomong kok. Singkatan lho, Mbah, singkatan. Kowe kowe aja kebut-kebut terus engko pulen lho kowe suwe-suwe. Lah supo? Kok ngintip wong. Iki ora kebut-kebut. Kepet-kepet. Hus. Lagi nih pakai Mbak Elisa. Kepetan. Niki wau pun sendikane. Pancen nyuwun ngapunten anakku wis sensitif tok slemang-slemang nek karepe iki ora sarune aja dianggap saru pancen isane ngotro anu ngono. Ngono. Kaya sampean kira yo kleru-kleru. Iya. Ora wong tuwa ki cok meleset. Nggih. Matur nuwun pun di sendikane ya. Iki wau sing saking Pak Bambang Sulistyo. Nggih. Ketua Umum Sinewangi ngersakaken bajing loncat. Sampur-sampur. Pitung atus seket sing minangkani men Mbak Niken. Oh nggih. Iki anakku arep muni lho iki mau jane ya Nan. Muni pripun? Iki lakone anu lagune bajing loncat Pak. Aku ku sing loncat gek kowe. Aku wis bisik-bisik lho mau. Wis arep ngono kuwi ning. Ora apa-apa. Monggo Mbak Niken. Monggo Mbak Niken sepati kanca-kanca. Selamat malam Budi Niken, Tante Niken. Selamat malam Mas Dah. Iya, malam juga. Iya. Kok tadi banci toh? Iya. Enggak apa-apa sekali-sali gini lah apa-apa. Nek bablasan ramari lho. Ora apa-apa. Arep banci omongane wedok kan ya watuk ya lanang padha. Apa iya, Mbah? Lah ya. Nek kebablasan apa-apa mengko malah aku payu. Kok jenengan apal men karo banci? Wah, yo. Dosok ngono kuwi. Anakku ki mbiyen mbuh lanang mbuh wedok jebolane wedok kok kuwi aku lingkungane teni iki wis rada gedhe iki barang anak kuwi wedok ki. Lah kok iso? Lah gelungan. Ora seperti telok saka gelungan. Lah tak gumun iki anake Mas Sulis kuwi.
ana cah lenang to kek putih ayu kae gondrong mongko rambut yo dawa. Tak takoni mau ke mana Dik? Cantik banget udah mandi ya. Aku lanang Mas ngono kuwi. Weh nenek-nenek sing nglarani atiku yo anake sing ngendang ya sulis anakku cilik kae cah cilik lho karo aku. Aku jedul ya walu ya. Ora nganggo mbah, ora nganggo kepiye. Weh walu yo gek muni karepe karepune. I love you. Heeh. Asyik. Jenenge cah cilik kan yo urung cetha nek ngomong iki. Lah iya nek tak yo aku yo ora telek aku yo. Ayo karo cah cilik kok yo emosi lho. Ora emosi wong aku yo meng ngomong ketelek kok. Muni ayah I love you yo ayah asu. Nek mau dhisik dhewe weh walu yo. Asyik. Ora apa-apa mbah neng kancane aku teko iki diasok-asokke ya. Ayo, Dok. Nggih. Heeh. Baju loncat. Heeh. Arep nganggo bawa ora neng dawa. Apik banget. Ya. Sing demong kompak. Karang iki ana pojok kene kae ana Mr. Bean demong. Terus ana. Kok Mr. Bean lho. Gagal. Mbok disawang. Kayak upama awake cilik ngono jan Mr. Bean. Terus nek cilik Mr. Gandeng kae iki Mr. Bom. Terus ana bayi tabung ngono demong. Sapa bayi tabung? Kuwi tane Mr. Bean kuwi. Terus apa togok yang demong komplit kok togok togok nyaron terus komplit sak bilunge ya nyaron terus kaya ono Michael Jackson nyaron ya karo Nurdin M Top ya nyaron karo si kae bensine Jalan Kapas ya nyaron anu mekeng kae mekeng. Mangga Mbak Niken. Gua langse. Pa. Mas Ayu ki wekanan terus sapa to? Kasenengane ngono lho. Karo semplok. Sen hati hangat.
kon dipinangkani. Ayo bintang tamu kuwi kudu nanti to bintang tamu. Aku anto apa jenengane? Chat-chattingan dari Kades Pari saka Magelang. Oh, Pak Ari. Mau minta sambung wanci dalu kon dipinangkani. Pinangkani sing andika Mbak Elisa. Dari Magelang, Dik. Oh iya, Magelang. Sapa kuwi sing njaluk Magelang? Pari, tapi ra ono popone nek ya ora mesti to ya popone ono popone iki ra mesti ono popone mergane opo-opone kuwi mergane sing jenenge opo-opo ra mesti ono popone. Ora kudu ya lho ya sing jenenge seni iki. Kok malah kok cetak-cetakne piye ta? Ora ono popone mesti ora. Sing seneng opo-opo kuwi rong mesti enek opo-opone. Mulane nek dinek ya opo-opo aja mengharap nek kuwi enek opo-opone. Ngene ya opo to kuwi. Ya kan di menika ya pokoke ngene ya ndak wae dhewe wong seni, sentuhan rohani, duit iki nomor 28. Apa meneh? Oh nang dusun Slametan iki sing penting pas sedulur. Wah, leres. Ngono duit ku ora usah dipikir. Sing mikir rak sing nanggap, monggo. Padha karo sampean. Sing mikir panitia. Duit ki nomor 28 pas seduluran nomor 1 merga kanthi srana pas seduluran iso nuwuhke duit kuwi mau. Duit ki mantel. Lah nek ora ngerti kowe kudu sedulurku ora tak ngai duit lah ya. Ya sing jenenge wong urip ki sedulur karo duit ki padha abote. Wong nek aku kelangan duit karo kelangan sedulur, tenan aku trimo kelangan engko. Dadi tegese ora loro-lorone. Dipinangani berdua ya, Mbak. Dipinangani berdua. Pakai bawa ya. Pakai bawa? Iya, ini kancane iki sukron suwanto. Aku bawa. Iya. Bawanya yang lok suling aja ya. Iya. Iya, Dew. Iya. Iya. Apa sih jago-jago iki apa sih? Senatian to suarane ninggal mbokne kok ninggal mbokne iki piye lho mbokne iki suarane sengak kok karo oh beda jadi padak no jane aku nek nyanyi ya ora pletetot kok aku nek ngomong nganggo nyanyi wae ya ora apa-apa malah nang ngono kok manggake wong nganggo nembang ya kowe arep adus ya nganggo nembang ngopo-ngopo nganggo nembang man kesuwen perasa kinggang sa rikma lalu jembak mbak ngepek ya dek sing cetot mbak ngundang mbak Yune kok sembrono piye ta jenengane aku bebas wae karo adine iki ra apa aku ameh takon kok mbok jenenge kuwi mergane ngopo sih udu ya nak uut uute uut apa kita nek garwane Joko terus uut kae tak uut ngono lani mas kang gemesake medok mau enggak? Oh, medon se, medon. Lani mas kang gemesake. Suarane. Gemesake. Suarane anakku loro iki jan alus-alus kaya bar diayak. Sing nemu mboke kaya pinter men sih. Heeh, jan mbok ngombian ki mbok jamune apa kok nglairke gurung kaya ngono. Yakti pengen tak tembong neng kakungmu dan lilo mesti ya pak
bareng kakung mutanilo mesti serane sing ditembungi wong duwe bojo lah ya. Ho mulane kok hoho. Iya ki lagune Pak Sukron ki kok ngono kuwi kabeh. Gandheng panggrahita dimeng neng angen-angen nangele arep omong. Wuwus tuh ngomong. Ngomong, wuwus ki ngomong. Ngomong. Nyangkem, nyangkem. Yen rina banget ngelang kera ganti sambung kumong wanci ratri karya usada anu gerong ngeteh. Tak omongi nek gerong itu sing bener wedo ngeyak. Lah kepripun? Lah kok bener to? Yuk. Yuk. Omah itu kuwi ya aga. Ya kabeh kok ngono. Ih. Oh, lah karepmu ki do kepiye? Omah itu. Ayo. Kang Mas Kang Ra. Bayang
pisan mawon. Lah engko gelon pisan. Ora kan. Nek pisan wis mari ya ora usah dipendhokke pisan. Oh, maksudnya pisan iki sak langgam metok ngono. Oh iya, heeh. Njak papa. Mendah boyo. Di pinangkani sendikani apa jenenge iki sambung wanci dalu. Iki mumpung isih pelok dadi to. Iki mau kae banget sing pelok sing dipinangkani ya karang sing deneng tembang-tembang ngono kuwi kae pelok. Larase. Ha iki mau sing ngersake gelo iki mau supayane dipinangkani saiki. Iya. Sik aku mambu pop mi kan. Oh ya, aku ya mambu pop. Elisa iki kok seneng koyo mambu apa? Enggak mau urung gambaran ditangani aku suka ngompak kok ya. Dadine mambu pop mi langsung. Nggih. Sopo sing mangan? Pengumuman panitia. Nggih. Telah hilang pop mi 2. Neng garek ambune. Tolong yang menemukan dibawa ke sini. Ana gelo men dipinangkani karo Mbak Saras. Mbak Saras. Ono gedhe padu karo Mbak Elisa. Saras 008. Iya. Cepat iki, Mas. Ketara jaman tuwa. Orang sing ngedram ki sing dirungokke ki bangsa Power Slave ngono-ngono kuwi dadi bangsa Avenged ngono dadi nek kon ngedram ngono apal metal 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 oh iya metal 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 ada sapi sapi metal kok ireng lah ya jembar nyanyi iki yo sapi kok ireng ngono lah iya toh wah Elisa lho eh ora do ngomongke kok ngono kuwi kae iki Mas Sulis. Masulis lah ya. Sapi. Metal mau lo, Mbak. Lah iya nek kowe kowe ngerti kono kono ya. Ngono 1000 ya kok iki Masulis kok metal. Nek wong iki ora metal. Apa, Mbak? Ya gedhe ngono wae lah. Lemosin. Darah ku artikan. Lemosin dhewe iku malah lemosin barang. Iya. Ana gelo, Mbak. Saras. Nang eneng bawane ora ana gelo iki, Mbak. Mboten. Oh ya, nek ora ya ora apa-apa. Nek ora ya berarti mboten. Bawane dolan. Langsung ayo, monggo Mas Kimpul monggo, Kang Mas. Monggo, pun selirani nggih. Mengke kula nggih, monggo. Thank you.
Aku loro cilik-cilik dok, mau goyang apa sih ini kejenengan dok? Pargoy Thailand, sarikap atau gentok, atau gentok, atau gentok, atau gentok. Tanggoku ki ya dong, ngonoku nu uangnya ki lemu-lemu banget dong. Ya terus. Gak dingin ini orang gue gamelan ki muni glupu glupu. Muni cewek lah, bisa muni ngono glupu. Orang gentoknya ngoblok ngoblok ngoblok. Gimana no gamelane kok rumah saku kok enek musike aku. Enek pargoene eneng jatilane ya Pak. Ya jatilan mula jenenge jatil iki soal wedok kabeh. Ya nek lanang. Nek lanang ya reok. Oh iya. Utuh bae. Heeh. Iki mau ono anu to Mbah? Ono panyuwunan apa? Apa? Nyuwun kan kon fragmen. Oh fragmen. Iya. Fragmentasi. Pemainnya telu iki. Ramen ketapro. Apa ya Pak? Apa sing kato? Lakone apa? Lah gandeng wedoke loro kek. Sopo iki? Apa kowe iso ngetapro? Anu ngetapro. Ayo iso ta ya Mbak Tama. Oke. Wah, oke. Selindro apa pelak? Pelak wae ya. Sak karmu arep pelok racing Fragmen apa niki pamundutan iki? Anu wae. Apa? Kowe dadi wae to gek kowe piyungan. Piyungan. Heeh, arep ya cok lewat piyungan padha wae. Piyasa. Kowe critane pripun? Wis ora, pokoke kowe kakak-kakak
tadi sesuai karo capuke iki lho, Kang. Nganggo bercinta karo iki ta? Bercinta maksudnya iki percintaan ada romane. Kowe kok kita ngurung ora gelem. Engko nang njenengan nguya-uya, wae to le puyengan. Gek ora gelem. Heeh, ning kok anggere nang 500-an gak gelem. Alhamdulillah ngono lho nek ora gelem. Apa minak goceng? Heeh. Dadi wae to sapa? Wis pokoke kok sing tak undang ya kuwi. Oh iya. Para pamirsa kagung saha putri, para sederek, para sedulur sing kebacut ndek rasa dhuwur. Matur wonten ngasanipun para sutresna budaya Jawi. Wonten ing kala dangan menika badhe wonten pagelaran toy petilan. Nuwun sewu sampun ngantos klentu petilan. Ketoprak nggih ing judulipun Minak Jingga Gandrung. Kanthi menika sugeng pamirsani. Semangga. Totok totok totok. Luar biasa. Ciut. Ini suara apa tadi, Kakang? Cetut. Rekata jemblem. Pokoknya kok di legani wae, yo di legani wae. Saya wis namune di legani wae. Wah, suaranya. Dayun, bapak netol kiem. Dayun. Kowe tadi dayun. Aku kepengen ketemu karo calon grawaku. Karo aku kiai. Wae to karo puyengan. Sing wis cumondhok ning taman blumbungan. Blambangan. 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 Blambangan lho rae. Blambangan. Aku ra iso muni blambangan. Lah kuwi lho rae. Keterusan. Kene iki. Lagi niki wis do neng kene calon bojoku wae to karo puyengan ngono to iki piye to iki dhewe tangan ana sing kok nek ora masuk ya aku lunga sing dipati niku kok sapa teng mriki niku pripun niki nggone lha kowe calon bojoku kowe iki calon bojoku wis tak sengker telung taun suwene kowe kudu gelem ngladeni karo adipati Blambangan Minak Jingga ngono wong ayu walah kok arep ngunekke apa mau jenengan iki ngunekke mercon boko siji iki piye di kowe ora sah meri kok kowe sengkeri wis PN kabeh aku ora minat kok ya karo adikku wae nek gelem ora men rata tak umani sithik sithik ke ora sah ditutupi piye di kowe gelem aku gelem ngadani nek ora weruh wujudmu ora apa-apa kowe karo mungkur wae aku ya kene kene wong ayu nyaketo kene aja nenek bemek bemek eh aja aja bemek bemek aku ngemek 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 dok walah adikku nek iya rapi kaya sapa paragone liyane ngono lho gegere anget ki apa ndroke oke kok kaya padake pitik lho pitik semene iki pon raden pon dahar dereng nek ngundang aku adipati aja raden adipati iya wong ayu ababmu kok mambu hamburger obat dijajah ke aku aku mau ngomong jarene aku ababe mambu pete neng aku ya wangsulan aku mangan sate wedhus eh wedhus bar mangan pete mulah manut to karo adipati kowe dadi garwane adipati kepethak anu kepenak kepenak aja gelem to dek aja gelem aku sing mbakyune wemo lho mosok kowe iki luwih ayu mosok gelem karo kaya ngono iki awak dhewe kudu gelem mergane arep njupuk sing jenengane godhowe si kuning iku lho dadi adek kudu gelem gek engko dilelo-lelo carane lan dong kepeng ra iso kuping aku duwe godho gedhe wong kene wong ayu kowe manut to karo pon kakang aku arep pincang kemeng sikile nek liyane biasa lah wong mlakune wis pincang kok tak slemplang ngene weh pincang ki nek pincang ki nek mlaku nek turu ora turu meneng wae ning yo piye yo
Oh nek ra cinta ki ora iso dipaksa ngono lho. Terpesona aku terpesona yang mandang memandang wajahmu yang manis. Aku kok kaya dimek-mek ki apa to iki mau? Apa kurang cetha meneh tak balenane. Ora dimek-mek adate kudune penak kok iki mau ting cerkit ngono lho. Kok suwe-suwe kepenak. Kowe kok malah mancing. Iki malah nyandi to. Tak ngono seko nek wis kesel de aku ngono. Tolong. Kowe harap nengen. Karo awas awas awas. Kene. Wis to kene to wong ayu. Manut to kowe njaluk apa tak turuti. Watono lan njaluk sandang pangan. Lah piye to? Njaluk ora to sandang. Kuncine wong urip iku kuwi kok. Kuwi lho datang ngene ngene kok apa sih? Iki dadi kae musik mlakune ngene. Aja jing ala ala aja jing. Ayo nduk. Aja jing. Apa nek kene yo. Engko jejere ladrang jejer loro ladrang aja sing. Iki mlaku ning karo tawa-tawa. Tawa apa? Tawa mlaku. Mlaku kok tawa. Wong tawa kok ngene iki sing ditawake apa to kok? Ora usah dadak kondrong, bangke amun awon kemit. Lah ya cetha to jeng dipati wong ya. Panjenengan pun dahar dere. Monggo Darien. Pandulang kok mbok jejelke ngono ta, Nduk? Kowe kok gemati temen. Ngento, sananu diparani. Kowe nek ancek-ancek ngono ki kepiye? Kan ora gatuk nek aku ancek-ancek kan ora gatuk. Aku ora gitu. Makane aku ancek-ancek. Meduna wong ayu. Lemper enak ora? Lemper enak to? Ning isih enak lemperku. Mula manu. Piye nak ni wis karo adikku wae nek adikku gelem. Gentenan wong ayu. Ah iya ga. Pokoke iki wong tresno ora iso dipaksa jeneng dipati nek jenenge ora jenengan milih mawon gek mengke tak tembungke. Okay. Sing pundi lho kathah Piyayi Putri teng mriki. Sing penting aja wong loro iki. Nek gentenan ki leng ayahe kepiye? Lah iya ya, Dek. Mosok ya. Piye leng arep bagi kepiye nek gentenan ki? Lah kuwi ra pinter-pintere aku. Kowe manuta karo aku. Kowe mingkari dalan loro miliyo, aku dadi bojomu. Apa kowe dadi bojoku? Lah padha. Padha wae ora nek pilihane. Kowe malah kaya cagak gendera. Jaya Adipati. Piye iki? Carane melarikan diri saka kene. Ora iso. Ya di nganu. Cepet mangan ora. Tresno. Karek didonake. Oh. Nek ora gelem tak pek tak drukunke. Pring kuning tugel pucuke. Apa kuwi? Turu miring tugel pucuke. Kene wong ayu. Aja mangkat to, aja kok. Semangat ya Mbak Yu. Jenengmu Minak Jingga. Iya. Kuwi enak artine to? Hah? Miring penak jengeng monggo. Aku dia mau kayak ngono kayak dijejeli gas. Nos. Manuta sana pondok. Ayo diadani bareng-bareng.
Niki ngerti napa? Nek seko kadoan napa ya gado. Ana troko calendra. Piye? Aku manut karo kowe. Kula gelem dadi bojone sampean. Lah ya ngono lah ya ngono. Sik, enek syaraté. Syaraté apa? Ning lakune aja ngono kuwi. Ora ngene sing jejeg ngono lho sing gagah mosok ya ngene-ngene. Aku wis kebacut sing dadi keluwes aku iki kaya ngene iki. Aku arep maju ya pincang, atret ya pincang. Manut asan pundha. Kok nglokor. Aja mepet-mepet sik, ager-agermu. Wong nggo ager-ager wae ora kok ager-ager. Klopo. Aku seneng aku. Kok rada sengir. Kok tak kaya apa? Ya apa-apa lah. Keselilitan apa? Kok eneng rambut. Ora apa-apa. Ora apa-apa wong ayu. Aku kepengen kowe duwe atur kowe semaya sesuk apa kapan aku kepengen mireng ke wong ayu wae to karo puyengan ngene wae awake dhewe pengen apa ngono to kok njuk kono men lunga gek awake dhewe mlayu ngono piye setuju yo omong Mbak Ayu. Oh iya aku nek omong gepet ngeten Kanjeng Adipati piye wong ayu kula kalih adik kula menika purun dipek bojo jenengan nggih ngeten syarate nggih apa wong ayu nyuwun ditumbaske apa mi ayam kae tak tukoke apa kowe njaluk apa tak pundhutke aku ki wong sugih kepengin sate kari ngawe kepengin sego kari apa kepengin wedang kari ngundang kepengin susu kari mencu kowe mah kok kari mencu jane sing tak pengen ki namung setunggal apa ngemek-mek sen joto apa ngemek-mek sen joto ngemek-mek senjata senjata oh ngono ala ndelo ngono lho nyilih dela ya ndelo lah nek senjataku ki nek aku ora bubuk angel dijupuk. Oh syaratnya kudu bobok sih. Heeh, wong ayu. Oh alah, lah iki mau. Tak turu. Wis tak ombeni. Wis wis tak ombeni. Obat tidur kok. Tak iki nek main cret. Turu maksudnya. Iki aku tak bubuk aja do rame. Nggih, Kanjeng. Gol.
Wong lindur nonton bal-balan iki. Aku ngimpi nonton sepak bola. Pon sare dereng. Wes. Kok semaur. Ketoke wis turu lho. Digolekin ayo iki ta. Godhoku ndi godhoku? Godhoku ndi? Nggih. Iyo antuk kurang anyar. Terangane kowe nyebrut gadahku. Kurang ajar kok kurang anyar. Eh, wae to puyungan. Entenono, tak tututi kowe wong ayo. Eh, mekaten menika kula wau sedikit pen anu apa pedilan ketoba. Lakon minat. Alek godone. Nggih. Kulae matur para pamirsa nggih ngeten niki wau ngling menangane pamunut anu pamundut. Wah, jan patoba. Sulangi panjenengan pangapunten. Ana sing jenenge serius-serius ora ana. Wis pokoke anggere yane irama di gawe bebas siap. Matur sembah nuwun. Nggih, saderengipun kula atur kula nuwun wonten ing dusun endi sadhat aku mau. Wonten ing dusun Slametan, Padukan Slametan, kalurahanipun Kalurahan Kelor, kapanipun Karangmojo. Matur sembah nuwun. Wonten ing mriki kula sampun dipun tumbasaken pop mie kalian. Bojo kula tercinta. Matur sembah nuwun.
Derek mangayu bagyo awet sampun dipun antani nggih menika pun bersih dusun padukuan selamatan kalurahan Kelor kapanipun Karangmojo ing lantawisipun kedahipun nembe dinten niki utawa kan wingi wis dinane wingi iki Kamis. Nek saiki wis Jumat donge Jumat. Ning gandeng madosi selo kula enci matur sembah nuwun ning atase ya kroyo-kroyo. Pak Duko ingkang ngrawuh wonten ing gubuk kula kroyo-royo tebi saking mriki teng jeruk legi mriku matur sembah nuwun. Nderek mangayu bagyo lan jurung pamuji. Mugi-mugi Sri Semara Bumi ingkang mapan wonten ing bumi mriki tansah semulur anggenipun ngayomi para warga lan ngrembaka sedaya tetanipun para warga dukut sewu tuwuh hasilipun melimpah sedaya amin ya rabbal alamin dipun paringi berkah barokah saking panguwasaning Dat Kamurwing Dat dipun paringi gangsar lancar anggenipun pados pangupa jiwa pados rejeki anggenipun badhe nyambung gesang tak tuding niki kaya gangsaran rampung langsung terus kirange nginang karo ngilo matur sembah nuwun. Terus apa kutut manggung daya kana na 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 dadi lagu wajib nasional. Mbok yo Messi tadi. Mbok yo Messi. Messi dolanan pelem. Matur sembah nuwun. Ning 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 nong nong nong. Diwalik selindro wae Mas. Main kepenak ling ngrungokke iki tadi suasanane iso nggo gleceh. Nek pelok kuwi terlalu pakem nganggoku. Iki guru besarku Tata Mataram yo rawuh matur sembah nuwun Kang Mas Sibak Kang Mas Tisna. Pun mboten syuting tukang ojek. Langgeng niku aja. Daleme iki kae kulon sate cemoro jajar kae ngidul. Mentok wis ngono kuwi. Matur sembah. No. Kedep terus mah. Ora cengoke wong Mojosari. Nek cengokku ya kedep terus mah aku nawang selendang biru. Kademen boleh, kademen aku lek ngoyo ora apa-apa. Sekarang iki mangsane mangsa ketiga. Dadi ya rada adem sithik ora apa-apa. Rada ngempet nguyu. Iya. Ora apa-apa. Wah jan edan tok ring. Keprakku iki tak demok ngono nyis wesine ngene. Ya ora apa-apa karang adem ngene iki ya kudu dikendeli le. Le ngapa le ngruntel kemulan sarung kuwi kok. Ya ora apa-apa. Ini nek kaya pengendange kuwi. Pengendange sapa? Pengendange kok pengendange. Pengedrame iki adem-adem ngene iki kudu sregep le ngombe. Nanget ayo ta ora apa-apa. Aku dhewe ya sangu kok. Apa? Ya jarang panas. Oh ya, kuwi nggo penghangat to. Iya. Kuwi nggo swara apik banget ya. Nek meng banyu anyep aku watok kuwi wis. Riak kuwi ra iso jlogro. Iya. Mergane anyep ning nek panas utawa anget kuwi engko kok ngono kok iso kabeh. Iya, wis jlogro ngono to. Iya. Terus diulu. Segere ra jamak terus ayo.
Bisa apa sih ngajari? Lek warisa ya. Kamu kok ki warisa ki jenenge sapine Irfan Hakim ki lho. Weh, tenan ki lho. Delok nang YouTube ana. Iya, wis manut-manut. Eh ya meng kanggo guyon. Ha iya, ya meng gugulcekan. Ha iya. Nggo mecah suasana. Ayo Dedek, sayang Mega Prasti kuwi. Iya. Anyelai. Hei. Atur nuwun ya Pak Mine, Dik. Sama-sama. Nang urung ngretak pangan organe aku arep ngelih tetep kudu basa, ya. Nang urung gangsaran kuwi. Pertiyo mau ora tak tumbaske. Wah, ya kuwi kan lu tumbaske iki perkara tandha sih tresnamu nek perkara tak pangane mengko ya mergo kanan ora entuk ndek mayang sinambi. Nguntal iki ora entuk. Iki poroke wis iki. Selendang biru. Selendang biru. Among elai. Ati. Iki porok udubara. Ya, nek borok kuwi kimpul kuwi ngapa? Wah, guys, potongane nyunggi menyan. Iki borok, wah. Menyan kok mili. Jijik ya. Nora tekan. Nora tekan batin setiamu. Halo. Selendang biru. Se. No telepon iki. Diangkat sik, saka sapa? Lek Surawan. Oh, Mas dah aku main ulek lek. Halo. Oh, aku lagi mayang. Oke. Kita wacane iki. Matur nuwun, matur. Bakmi ya, Bakmi. Piye to jenengan iki? Mas, iki aku main lulek-lekan iki streamingan yang Prambanan yang kuwi Sinambi Rondo. Rondo kok rondo. Sinambi Rondo karo golek rondo. Oh ya. Salam ke Mas Roni. Ya, matur nuwun. Pah. Wedi aku nek ngono kowe iki. Nanti semalam aku mau. Ula iki amor sing siji kok ya. Ayo. Tetap ono janjimu selendang biru. Mas Roni peka iki. Ngapa? Karang biasanya sing takon Mega, ya. Sing kepindho biasanya Mbak Anggi. Ja, iki gandeng ora mangkat dicekak semene. Ora apa-apa, ora apa-apa. Iya ya. Matur nuwun ya. Ayo ngaturke pamundutan ya. Ayo iki aku arep pengen ngrungokke apa? Bulia. Oh, Bulia meneh. Ya, ya Bulia mau mengesuk mau sore wis. Bulia wis nembang. Ya gentine liyane genti apa? Mbak Yoga, Bu ya. Tak anu rujak. Tuh awor gak jeruk ya. Rujak jeruk. Wah, karang yo sori kaya. Iya. Ayo Mbak Yoga dicekop bawane Mbak Yoga. Ya mosok arep langsung ladrang ayo. Yo. Ayo ngadrang. Thank you.
pagi Mbak Selamat Yoga. Pagi juga. Pagi-pagi kan cocoknya yoga. Olahraga. Olahraga. Ya, kit tembange rujak jeruk di bawah nirien. J. Manyuro ye. Awas naik utah lo, cuma si utah lo gue. Wes dah. Pangadeng, pangadeng ning tengah lawang. Betrat lo, betrat lo. Apa? Kowe anu ora? Apa? Mikir ora? Apa? Sing nyumbang lagu mau kaya anake Jarkoni. Jarkoni sapa? Pacar tukang pejet lampu kae lho, Kak. Ayo padha ta kurang gedhe ya. Ngawala. Mas Nanang, sini dong. Oh, contoh di dom, kan gue dewe pokoknya. Pan, pan, kendetan saja. Kini mokitet tiyo jempi mamaknya juang rujae kina cer gula batu gula Jawa gula Jawa lambak rawit rasuwi ngono kuwi Pak Mas mongko nyaut aku suwe. Mister kacang hijau. Mister Bin. Bin kan kacang hijau. Nora suwe bapane dole wis teka. Thank you.
Mbak Yoga semoga tansah sehat ya. Karang juga terus ya. Lah apa? Sak arep mulih arep ngarani kok. Ora arep kudu. Ya, kira aku arep milih mau Pak Teguh, jare Pak Teguh arep duet apa ki jenenge? Truwil, Diwol. Triwol Gunung Kidul ya. Endi Pak Teguh iki? Oh ya. Pak Teguh Zuwana. Teguh, Yuwono, Slamet, Widodo, Basuki, Waloyo, kena kaya mau. Iya. Ngelumpuk tadi sisi. Iya, munggah. Ini, Pak Teguh. Iki tansah digocai lho, Truk. Lah, ngapa? Berpegang Teguh. Iya. Digocai terus iki. Iya. Mike, Pak Teguh. Nah, niku. Sing pun dimang milih. Wilu jengen jang. Langsung luru. Oh iya. Loro bani kan. Loro ta Pak karang ngimo nengen kok ya.
Ayo Mbak Nikan ngadu. Mbak Nikan. Nggih, Mas. Wonten dawuh. Ngersake napa? Tiwul gunung kidul. Oh, nggih. Tiwule rada mlenyek niku. Mboten napa-napa, mengke kek rada diangeti setitik kan tambah mlenyek meneh. Malah. Tak kira nek punel ngono. Ya, ya. Langsung. Wah, iya. Langsung mawon. Ayo Mas Juang. Pun sampai esok. Selamat pagi semuanya. Tak pikir aku wes lali Mas. Karo aku canggung nong gitu. Tidak babar blas. Kondang keplelan tiwul watu lintang apa watu kapur babakan seni otomai itu ake sing kondang ake sing sungur rapper saya oke. Thank you.
langsung mbak. Napa pak? Nikah siri. Wee. Niku lagune sing kepripun niku? Niku lagune Mas Tejo. Dingaren tindan mri. Kaya Mas Aril, Aril Sepur. Sanesipun Pak, sanesipun. Nggih, mboten napa. Jambu alas. Oh ya. Heeh, jambu alas. Jambu alas tindan anu. Nek mboten napa nyuwun ngapunten, mboten apa, mboten napa-napa. Jambu alas nggih mboten. Saged. Jambu alas tindan anu. Jambu kono. Yo! Rapopo lah.
Nggih, nuwun, Pak. Oke, mau wis nyawer to? Iya. Nyumbang suara ya nyumbang duit, ya. Iki ya go semene iki wis tau ngadeg kabeh. Iya. Sing urung tau sing enang, oh ya. Pokoke bengi iki wis ketiban sampur kudu gelem ngadeg kudu. Kauku kudu kudu. Karo tak duwitke karo sapa? Karo tak duwitke karo mbokne dhewe, oh ya. Sak karemu mandi kudang ya. Ayo sepati, ayo ayo berdiri ayo. Ayo mikir ya, wes. Pagi Mas Demar, Jewi lu cengenjang, wah full senyum mar. Ayo duet karo. Ayo duet karo Mbak Sarah. Arep nembang apa, ki? Arep mamae wae dene kaya. Mboten iso nyukur kok. Ngenong wae nang kono. Nyawer wae nek ngeneh. Ayo kudu nembang kok yo. Ki tambahan nang surah. Jalur sik. Jalur sik. Apa to pedang kuning wae? Saya meneh selendur. Wae lah, lho pelok wae. Ya wis diatonis wae. Guru anu esok awan. Considero ndoi nyemoni mah. Ya ora apa-apa. Ya bisa. Serada. Apa man? Kupeng asmara wis urung ta mongke? Urung. Urung. Nggih pun rada kempling mawon. Oh, rada kempling. Ya karo ngejak sapa? Mama gue. Oh iya, mama ayo mae. Ayo mae. Mak, golek duit, Mak. Jalur, Mak. Ayo, Mak, iki nyaket-nyaket karo Mama. Ayo, Mak, golek duit, Mak. Anu. Jalanda. Kicing miring wae. Oh, jare kon Sidoro. Oh, oh, iki boten pareng. Eh? Kemplinge boten pareng. Oh, iya Sidoro wae, ora apa-apa. Jalur, Cek. Oh sing jaluk ya mama eh kok. Iya, heeh wis ngono. Nembange tiba keri. Oh iya. Lho kok ngono? Rumah duit sik kok ya. Mbok lendange iki didolne. Sidoro. Lah wis sido wis kedek mben. Lah ya ora apa-apa. Ning iki lak mas tekke ngono. Ah iya. Di golek ngengis iki. Aku ndek pop me gur tak usung ngulon ngedah. Oh,
Tidak.